Yo duit to 300. Kuwi teko sapa? 300 teko sapa? Kuwi 300 kuwi lantaran teko Mas Dian Kucing karo Iwan Kumis, tapi mbuh teko niti seni sapa ki jenenge sapa gak ro. Pokoke mujek di wae dhuwit sakmono terus kike sore kike dienggo tuku Magicom. Wis mbok tokno? Magicom sapa sing ngeterno? Mas Dipol. Ning ndi? Gandu. Mosok enak? Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Viga Doyo, YouTuber anakan paling kecil sendiri. Ya. Ngoyo banget nih golek duit. Ayo to Rono. Ngoyo banget nih, Bang. Nang. Iya yo. Nang. Lo YouTube Doyo masuk YouTube Doyo lo. Iya apa-apa. Pasar Gadu. Sumpah iki peteng lho yo, iki gak kena iki. Iki peteng iki. Sik to, dilu ah, peteng iki terlalu peteng. Sir, nyileh HP-mu, nyileh HP-mu. Senter. Kene. Po weteng. Nah, yo langsung. Yo. Wei, selama dadi challenge YouTube ya soleh opo ae. Nah, wong e pengen HP. Sopo maksud? Jaluk tak tukon Magicom. Oleh duit teko sapa? Sapa? Kadian kucing. Karo jaluk motor Supra, Pak. Sapa? Si. Oh, WP anu to, iri karo tomblok to. Ora iri. Tomblok oleh Mio men jaluk. Aku juga iri nyapa to iri. Piye to? Ora iri. Iri we. Aja iri. Sapa sing iri? Wek gak trimo tomblok oleh Mio, ya to? Aku juga iri kok. Lah piye? Piye, Gus? Pengen jaluk motor Supra. Iki to. Ning netizen. Netizen. Urang enek sing nukokno. Ya sing njaluk kok. Piye to? Kok gak sing njaluk. Dan mosok bebek oleh kondisi sini wis sapa wae. Awet teko sing kecil di lambi terus duit terus apa nih HP terus ki terakhir Magicom apa nih ya duit to 300 kowe teko sapa 300 teko sapa kuwi 300 kuwi lantaran teko Mas Dian Kucing karo Iwan Kumis, tapi mbuh teko niti seni sapa ki jenenge sapa gak ro. Pokoke mujek di wae dhuwit sakmono terus kike sore kike dienggo tuku Magicom. Wis mbok tokno? Magicom sapa sing ngeterno? Mas Dipol. Ning ndi? Gandu. Masa enak? Enak. Weh weh. Saiki Kosmos. Kosmos? Weh weh weh. Aja sebut merek to. Apa iki? Saiki wong iki. Kok popo nyebut merek iki? Iki jerene apa iki? Arep mangan ping 7 jerene. Yo. Masa diapan ngomong karo mangan pin soalnya segone anget terus nak ngomong. Sego ku anget terus iki karek golek lawuhe jerene. Piye? Lah terus. Sulono gas. Sentrono. Ki po weteng HP-ne doyok iki. Lah terus yo HP murah. Aja ning raine, pi ulap nek ning raine langsung. Nah, sing ade. Wis nang. Kowe takok sing akeh. Ngomong piye? Kira ini numpak apa king? Karo sopo ae? Karo Impron. Karo Mas Impron numpak apa? Rombongan. Rombongannya nih. Iki tamune butuh kinem ya. Ki padha tilik tilik butuh kinem. Ana sapa yo langsung cok. Enek Agus Agus Rucut Luka Modric. Iki anu wong paling ganteng sak desa Kenongerjo RT 31. Masih jomblo, Bro? Jomblo. Paling paling keren. Paling jodoh. Lah dandanan keren lho. Agus Arifin, Bro. Keren. Charlie-nya RT 31. Nek enek pengen rabi iki ya urun. Monggo. Monggo. Hubungi ning ndi nek ngubungi Facebook apa apa? Ya hubungi engko YouTube apa apa. Yo YouTube kan gak roh nomor iki Agus. Yo kene nomor Agus to. Nomor rahasia. Iya dong, kowe tak takok sing akeh lu Mas Pak Iman lho. Mas Pak Iman. Ada Mas Pak Iman. Mas Pak Iman si Bulang. Mas Pak Iman si Bulang ini. Bulang. Bulang. Suka abad petualangan ini. Ini ada donatur RT 31. Donatur Mas Utomo. Iki beasiswane akeh ya ning Caca. Akeh dewi donatur terkuat iki. Terkuat. Elsa RT. Gak tau geblak e. Pak RT ini sebutno. Pak Sidik, Sidik. Ndi to? Iki lho Pak Joko ku lho. Pak RT. Pripun Pak RT? Petuah gawe lare nom. Kandan-kandanane apa gawe cah nom-nom? Maksudi cong-cong. Nggih. Gawe cah nom-nom. Karena semangat yang nyambut gawe. Rek aja padha ngombe. Aja ngombe. Iya to. Aja ngombe kuwi lho. Kuwi lho. Aja ngombe. Aja ngombe. Khususan, khususan genge sapa? He? Genge sapa? Joko to. Genge Pak Doyo. Iya. Piye?
Jadi doyoke peminum ulung lur. Wes gak usah di-subscribe. Mati channel-e. Channel-e sehajur. Channel-e lah sehajur. Gak wiguyon gak. Ki wis saleh saiki. Tapi mbiyen mbiyen ngombe tenan. Mbiyen ngombe. Saiki saleh. Saleh. Lho, kok guyon? Saleh ae wedok. Saleh. Piye to? Lah terus sapa nek enek sapa nek? Ada Mas Dik. Mas Dik. Ada Mas Dik. Nah, Mas Dik. Mas Edi. Wes, ya. Terus nek dhewe. Iki arek terus nek. Ki baking. Apa apa? Aku wis gak karo kowe kowe talent andalan tinggi. To talentku, talent aku boleh. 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 Ya wes oleh akeh kok ya oleh ae. Karo ngene iki, karo ngene, Pak. Wes. Apa itu tuh? Baking. Eh, Dek. Baking wis mangan puru. Wis. Enggak, kok iki kudu dhewe orang. Iki lho kok aku bencong apa piye kok. Piye King, King Muji. Urip ben iso senyum terus piye? Iso senyum. Pokoke kon ndang guyu-guyu terus piye ne. Iki mare gak tau mikir. Ya kowe kok iso gak tau sumpek, gak tau nesunya apa to? Mbok piye mulai carane? Mbok iki gawane urip kok. Gawane. Eh, wis gawane urip. Gak duwe masalah urip. Gak. Heh, iki wae jenenge wong ora duwe utek. Gak, kok gak usah senyum terus gak duwe. Gak tau nangis. Nangis gak tau. Yo. Sikatan sih lo. Sikatan lo. Jangan lupa sikatan. Masa gedalmu akeh. Tapi kowe tau duwe pacar? Tau duwe pacar? Duwe. Masa Suminah. Suminah bakal kembang. Mesti njek. Umur 40 kuwi. Sasi sulas sih menikah orang. Gila. Lamaran. Oh gila. Iki gila. Iki arep rabi iki. Karo sapa? Karo sumini kotak-kotak. Dijono sak iki. Langsung sumini kotak-kotak. Iki kotak tak rabekno iki dipin. Opo pasang gedung iki? Langsung tak kaweno karo sumini kotak-kotak. Moto sumini kotak-kotak. Yo, dijono. Ki meledas lho videomu iki, lucu lho iki sumpah. Masa jodohe sumini kotak-kotak. Jodohe iki pini sumini kotak-kotak. Saiki dadi rapek langsung dadi. Wis gelem dadi penggulune. Ya dadi aku penggulune. Penggulune apa artine? Kok teko. Wis jenenge penggulune apa artine lho. Gak kuat. Gak kuat aku. Ndak tangam sik. Delok. Nyapa mbok delok? Ada sakot atau tak ada? Ia kau. Ia apa buat tu lah? Ia tak payah. Cara ni gini. Ia tak. Sudah ni. Kurang. Tangan lu. Tangan ni apa? Dulu tak ada. Bok ke apa? Angan lu kuas dua orang lu. Pihamu lu berpihak orang lu. Apa bincang? Cengok. Lucu. Masih kamu buat jajal bro. Masih kamu lo. Burung. Sesok ya. Sesok lah tak. Review bro masih kamu. Tapi aku sesok neng kene marai. Bebas uang mulai toh. Kita marai. Kita review masih kamu. Kau sebenarnya kau neng gue gun ini tang bangkok. Kau kena dengar gue sarapan. Apa toh apa? Anda kan emas gun. Tapi gratisan toh. Gue cimen apa gue anu? Kita main Jerry bro. Kita main Jerry. Gak tau akur. Wes dari closing. Wes cukup kis. Matur suwun. Wes delok channelku dulur-dulurku. Terus support channelku. Gak enak seumpama subscribermu 2000 apa yang akan kamu lakukan? Aku akan bersyukur pada yo ora kurang nabi. Seru yo ta Gus kudu piye nek 2000 dhek bersyukur tok kurang seru yo kurang seru gulung popo ngono tak role aku dandan apa aja ro blesetan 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 iya wani Prof wani 2000 saksine akeh lho iki gak nek 2000 blesetan pirang meter pirang meter sak meter ae
Jane pinggiratan. Lho, seru. Wis merayap ning empermu ya piye? Gak ning omahe mamu teko kipin lho. Ae di wis lho. Lho, masih meran lho. Nek rawani dan sulup setengah jam. Lah wi lho. Apik nang. Wani pra. Selulup ya mut. Wis disupport wong akeh iki. Lah iya tapi opo kelangi ning kaler nang ngarep omah kae piye? Ya banyune ra enak. Ngawur. Banyune gedhe. Apa gue nih kece? Napa? Anak gue kolam kayak gini. Gelem aku dulu. Lah nyapa gak bawa kan yang kletongan bisa nih. Duh, kok ada kletong? Aku gelem dulu nih kolam kece saja. Terus? Maksudnya anak dia. Kenan ya? Kenan ya? Iya toh, yang aku rasa. Wes ki opo? Sidone opo? Nek 2000 subscriber. Ya kuwi jadi gesetan sak meter milo. Ya wis, ya. Engko ditagih netizen pokoke ya. Weh, terima kasih sudah menonton. Terima kasih sudah menonton vlogku hari ini. Matur suwun, terus support terus, subscribe channel Evi Gadoyo. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.